Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu maning karo Ciplak Sorcer. Sing ayune ora mandek-mandek non stop. Guys, aku tes ngubai ya ki. Udah rampung bayi. Lah terus bar kue tes nyapu. Bar nyapu rampung gari arep ngempani iwak. Iwak kesayanganku. Jenenge iwak arwana. Ning kudu tukul arwana, ning mung arwanane tok. Ya ampun, biyen dong tuku si semene be. Sekilan lah, sekilan cilik lah, pokoknya cilik baca semene. 75.000 semene. Wisana raya walau wis tahun lebih lah ya. Paurung ya. Ya lebih ya, setahun lebih lah pokoknya. Kita kune 75.000 semene. Lah siki guys. Wis gede kan semene wis selengen nggih, selengene nyong nggih. Lho kok arep tak kempani kok. Guys, iwak nyong innalillahi wa innalillahi rojiun. Iwakku mati guys. Walah arwanaku mati arep tak kampani kok malah mati. Meriang apa soran anak corona apa ganin kenang corona ya guys. Makan arwanane nyung iwak nyung jan sehat banget. Amben seminggu sepisan aki airume apa ki jenenge ya aki urume aku irume apa ya jenenge Mas ke singgo wadah iwak jenengane akuarium dibersih terus nang anak lanang ujarku ya ora kotor kiye arwanane Mas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Matilah. Padahal ini kan betak resiki loh. Akuarium itu betak resiki. Raga-raga kowe Mas. Gara-gara. Iya gara-gara kowe. Si bingung ora timbani apa? Timbani tapi ora gelem. Mengapa siapa kenang corona? Iya mbok lah. Masa ana iwak kenang corona Mas arep tak kempani iki ya. Lho kok wis gleleng wis kaya meluma kaya kowe ke Mas. Mana siarna nang masjid. Siarna masjid arwanane Ciplak mati. Ora kelemangan iya. Anu kae mbok empane lagi wis itu kok kena wingi 200.000. Semanganan semene iki 200.000. 4.000. Go seminggu pira sih? 2.000. 5.000. Oh 5.000 ke. Lho kok malah mati ke. Mulane sikat wingi ana seminggu. Ana seminggu kae apa ya ora glemangan. Oh alah guys, keprimen ke. Jejal ketiliki mbok ngisi urip. Ya embok bismillahirrahmanirrahim. Bukan gelem urip lah. Anu Mas, jajal diudak-udak Mas. Kubur nang ndi engko? Kubur nang ndi engko ya. Mas. Golek pacul. Kue masih yo kue mati kue. Kue guys. Kue. Arwanaku mati guys. Arep tak menang. Dicekal. Oh alah. Cekal bae cekal. Raja. Melasi teman ya ampun guys. Gede padahal ya. Wis gede banget lagi yang ditung wingi wis cinyang. Yo kira. Cinyang 400.000. Sapa? Nang gue kancaku ado WA iki. Ciplak kan arwanane nggo nyong bae 400 iku. Royo aja 400 iku. Piro? Anu 500 saya malah njalke 750. Lah wong anu cilik apa tukune nyong malah 75 peso cantik gue. Lah terus parang gue ngene lah nyong bela. Malah mati ya. Nyong melas rano arwanaku anu kesayanganku ya Allah guys. Ini dikubur ya? Dikubur. Nyong ayur lagi nang. Walau. Nang apa ko ninggal, ha? Nang apa?
Ya. Ngapa sih kue ninggal kue nang apa kue? Bisa na kue ninggal nang apa kue? Wala. Arwan aku ya ampun. Arwan aku. Itu kok kena kembang. Terus mori. Mori ini kira-kira 12 meter apa? Di mori mbok. Apa dirica-rica aja lah meras lah ya. Arwanaku lah ya ampun. Wis gede mati. Kue sisike bamba-bamba banget ya guys. Kue sisike kue guys. Kue nanti aja kayak kia kon kue. Mbok sisike be bisa duit ewonan kue. Kue bisa kayak kia kue buntute pemain banget bro kue. Buntute kue wis belajan. Apa peda kue dinyang ora uli ya nang nyong ya. Lah kan niate ciplak kan arep ora tekdol. Niat arep segedene ora janjine ciplake ora sematine ning segedene kowe. Pokoke paling kok kowe ora gede ya ora apa-apa wong sing duwe pe ora gede iki. Tapi ya aja mati. Jeneng gue matane ora merem kowe mati. Ah? Merem ya. Merem. Jeneng ora gelem merem sih nang apa? Ora gelem merem nang apa ya? Guys, ai anu iwaku mati arwana ning matane ora gelem merem. Mas, matane ora gelem Ah? Manggo pancong ya kenala. Pancong. Bendo. Anak ora tutup. Tak buka. Jadi disi apa ora? Biasanya wong mati tuli matanya merem ki melek bae apa ya iwak ya kon merem keprigal si sakabaratul maut matane emang kayak keluar oh apa iya Bismillahirrahmanirrahim mandi ya terakhir kamu oh ala guys kue wong ingsange pe si main maganin kue ingsange si main banget kok kue berarti kan urung suwe matine kue insang guys kue si main batik ya Allah dan main temen itu malah mati ya lah aku kan mangan kue ora tegel arpa iwake gede wong kue kesayanganku suka kae bae kue oh ilate wis putih oh anu kaya apa ya kae kenang kaya apa ya mas? Kenang Sariawan. Iya, dia orang tahu gelemangan sari bengi sih. Jadi kenangnya ya Sariawan. Walah guys. Walah tak sayang di sini nih. Arep dipendem kowe. Kowe moga-moga nang kana sing kepenak ya. Iya, gone sing kepenak, sing jembar ya, padang kubure ya, arep aku iwak, tapi kan kowe makhluk Gusti Allah, makhluk Allah, ya kowe tetep nang kana sing kepenak ya, kowe nang kana pokoke ya nang surga bareng-bareng karo iwak-iwak lainnya ya, aja bareng karo wong, kowe nang kana ya, ora pas karo iwak-iwak kapean ya para kewan-kewan ya iya apa loh wis mati kowe ngene Pak Mani ya walah arwanaku walah guys arwanaku mati guys guys arep pendem guys arwanaku. Oh, suwe banget uli nginguli ya, Mas. Yes, 2 tahun. 2 tahun gue, guys.
Ngingu Arwana ki 2 tahun lho, masih cilik banget ya. Masih cilik kayak pola mau tuku 75 pe. Pe sekilan. Masih cilik banget lah kok malah mati guys. Ya ampun. Walah guys. Kayak orang disundang karena maring masjid. Mangkane sok masjid dikundangna disiarna lo. Disiarna lo. Oh iya ngemet kembang ya. Oh nyontak ngemet kembang disit ya. Ora usah lah. Hah? Ora usah wis. Ora usah. Ora usah wis. Ora dikembangi. Ora setengah pres. Yang penting tonga ya. Iya. Lagi orang disarapi apa-apa. Sarapi godong lah guys. Godong apa? Godong gedang gue. Godong kelor. Gedang. Ndi? Wis cerombok. Ya urung lah ke mambu. Apa ya? Semene mambu. Walah guys. Asik banget ya ampun. Jadi gue kayak kuat lah. Mau godong gedang ya. Kita kena godong. Koseke nganggo godong gedang men. Ya disarapi lah. Orang disarapi ya melang. Ya ampun, merasikan. Orang dikembangi apa kek? Pangemet kembang. Kotak putra kuenya. Ya. Walah, ya ampun. Malah mati ya guys. Ini acara go sawangan, gue beranjang bersawangan itu. Bersawangan sih menjadi barang. Warung gue sawangan malah jadi gue kayak gue lah mati ya guys. Melasi temen ya moga-moga konang-kana sing kepenak ya. Iya. Wis guys, wis jero lah. Wis mambu. Hah? Mambu. Ora mambu jere. Wis. Nek ora jero ora anu mambu tenan, Bu. Wajah nangis bayar lah. Nangis ora lah, sing wis ya wis lah. Wong berarti nyawa gendang wis ana duweni. Sing duweni. Iya. Sebener lah jadi gue lah. Wis ke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya arwanaku. Sekolah kan mau cokan nang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ya kan ora jadine ora. Kok Sipe. Kayak kalau benda-benda watak anu kue gendeng. Kie mas. Kie mas. Kie gendeng tugelan. Wis nangis bayar lah. Nalangsa. Wis kubur. Kotokan deleng gue lah.
jarku arwanane ngrora mati kan men arwanane sirahe men semene gedene. Malah orang nganti sebenarnya wis mati. Wis ditongane. Bismillahirrahmanirrahim. Mah nanduri supat mah. Wis rampung. Wis ya guys, nyong arwanane aku kesayanganku wis mati lah keprimen maneh wong kena wis takdire dijaluk sing kuasa. Moga-moga nang kana diwai lancar padang dalane ya guys. Diwai tempat sing kepenak sing anu ya ya pokoknya sing kuwe lah sing kepenak nang kana ya. Tolong ya para penggemar kabeh, penggemar Ciplak Sorcer dongakna ya karo arwanane Ciplek. Muga-muga nang kana sing kepenak manggon sing kepenak karo para kewan-kewan nang kana ya Mas. Iya, ya wis guys. Ngenteni maning kelanjutane konten Ciplak Sorcer karo Gayu Eka Supandi. Matur nuwun.